Kecantol. Mbok sing hati-hati. Jane awakmu iki kena apa sih? Lah mbok iku mah kecantol karpete. Iki kok ndut ya. Ngono ya apik. Ngono ya kena. Je Mbak Inga. Ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pun ngantuk ta, Pak? Bu, ngantuk. Ampun, ndak mulai nek wis ngantuk. Lah sing nonton awake dhewe sapa kok moro-moro kok ndak mulih lho. Tak delok dhewe. Kok ngantuk iku wis wajar wong bendino aktivitasé nonton Budi Wijaya. Apa maneh grup Sabu. Enje. Mau ngasih main dimanapun mesti hadir. Dadi lek mamane ngantuk iku wis wajar. Tapi lek ibu-ibu nek kene iki koyoke ya gurung ngantuk. Dereng nggih Bu nggih. Saestu dereng. Benjeng niku Senin lho Bu wayahe mlebet sekolah. Prai. Mekare nggih Prai. Ketara sing guyu ngono ki ya. Lah nggih. Nggih. Gojekan kok Bu nggih niki mangan nggih. Saderengipun ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih sugeng dalu dalem aturaken kagem Bapak Kepala Desa niki mboten enten niki ketingalan sampunan. Napa? Pun mantuk. Bapak panitiane nggih sampun mantuk. Peh sip ngono nanggap ludruk marang ngono ditinggal mulih. Gak bertanggung jawab iki panitiane iki. Pegelen Mbak Inga. Dalem Kepegelen. Oh bendaharane. Sing pundi? Nggih. Nggih matur suwun dalem aturaken kagem sedaya masyarakat Klete. Nggih matur Klete napa? Nggih Randekan Sari nggih ning matur sembah nuwun bobile ing dalu menika sampun ngerawuhaken sedaya kru Ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Musian Jombang ingkang dipun pimpin Abadi di Purwanto. Piantune bagus, ramah-tamah dan tidak sombong. Nggih. Gemar sedekah niku Abah Didik niku. Nggih, alhamdulillah. Nggih ugi mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun kagem channel-channel YouTube yang hadir pada malam hari ini yang sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV alias Gundul TV. Nggih, disingkat kemawon nggih yang terbaru wonten napa ten nggih ini Budi Wijaya TV. CEO. Nggih. Terus Napa malih? Mbak Inga. Napa? Campur sarine. Campur sarine niku napa paring asma napa? Delewong anti galau. Nggih. Oke, mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya saking Sabu seluruh Jawa Timur. Insya Allah kalau tidak ada halangan, grup Sabu mendatangkan Ludruk Budi Wijaya. Istilahnya itu cara nanggap dewe. Nggih. Nanggap dewe bulan 11 tanggal 21. Mung paring saged donga kemawon. Mugi grup Sabu sedaya paringi panjang umur. Amin. Sehat walafiat. Amin. Rezekinipun lancar. Amin. Nggih, langsung kemawon ning. Nggih Mbak Inga. Untuk acara yang berikutipun apa? Bedayan serba-serbi. Masih bersama duo Kak genah ngono yo apik. Sumangga.
Nggih Mbak Inga. Ket mawi jane nggih aku rong nyeluk lho ning. Nggih mboten supe matur sembah nuwun. Sabu sapa punden saking lakar santri Sawunggaling. Nggih. Saking lakar santri Abayanto matur sembah nuwun. Nggih Abayanto. Nggih, Bayang Goprak. Bayang Goprak matur sembah nuwun. Wotan Sari saking Nggih. Bringkang, saking Dawar, saking Kediri, Kelut matur sembah nuwun, Sego Tombancang Tarik matur sembah nuwun. Nggih. Langsung kemawon ning paring asma sinten ingkang dipun aturi ing dalu menika? Ning Bella Firmansyah dan ning Kiki Amelia. Trans Jatim yang selalu hadir di balik layar. Mas Temu, Mas Singer matur sembah nuwun rawuhipun. Balung Panggang Pak Guru. Abah Salikin. Iya. Di belakang ning Kiki Amelia saya tampilkan ning Marsha Aulia dan ning Christian Ningsih. Salajengipun sinten ning Pelantun tembang-tembang manis campur sari sing duwe gunung cupak pak ning Nana Semerbakseng dan ning Nyatika Dimasari. Aja ngecek karo
sodake aja ngelode karo wong kakung nek ditinggal lunga karo jawane kaya ini rasane tempe kaya kentang dibubur ramuan kaya ini rasane ati kaya wayang kinawi lakon dan kali muat ya kali berang sakno uwate tak kenati kula kenati yen tak timbang padha abote. Di belakang Ning Nana akan saya tampilkan masih pelantun tembang-tembang manis campur sari. 3 seniwati sekaligus. Ya. Ning Rani Asmara, Ning Nur Kumala Dewi, dan Ning Ani Kumala Sari Dewi Mustiko Tuban. Saya nambahi wangun dasar ayu lecir kuning ora mokal atiku dadi komeng wis semua sedidik aku wis trimo kena kanggo nopo kangen guri nomengi kan sale wong atiku ra bisa lali. Di belakang Ning Ani Kumala Sari Dewi Mustiko Tuban. Wak sinten Ning? Peranan-peranan penting Budi Wijaya. Siapa dia? Ning Yuni Suyanto, Ning Vikum Sukrisna, dan Ning Rizky tok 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 tok. Pengereman Budi Wijaya, Ning Susan Warsono, Ning Reni Suren, dan Ning Titin Subayu.
sinetron Budi Wijaya yang membuming di jam-jam yang tertentu. Siapa Mbak Inge? Ning Endang Sukendut, Ning Sartini dalam sinetron Putri-Putri yang Tertukar. Di belakang Ning Sartini akan saya tampilkan senior-seniornya Budi Wijaya, 4 seniwati sekaligus Ning Yayu Karmala, Ning Mary, dan Ning Irma Arifin, dan Ning Mami Okta Sudarto. Sudarmanto kok Sudarto. Mbak Inga. Genaplah sudah seniwati-seniwati ludruk Budi Wijaya. Untuk menambah semarak pandangan Anda akan dihibur geding-geding manis campur sari. Masih bersama Delewong Anti Galau dan juga trio Irama Jos, THC Audio, Fortuna Leting, Idola Rek Jombang, Sumonggo, Mas Jono. Sesarangan Budi Wijaya, tembang terbaru Lilo. Oh gak Lilo, judulnya lagunya Lilo tapi ini gak Lilo. Tresnamu mung kanggo aku, wis nganti delung ketiga kowe malah ora kirim warta bareng saiki wis teko
kowe malah gandeng wong lanang liya Ora nyono ora ngira kowe madut naline asmara tresnamu kang tulus suci ra kok jaga malam mbok benjani apa pancen wis nasibku kudu pisahan kelawan sliramu senadyan abot jroning ati ragu wawa aku burung jati lilo atiku ra lilo Sepadone. nadyan batin ku keloro-loro nanging aku ra sehat selalu mergo aku ya wis kebacut tresna Luigi bos. Budi Wijaya asik ya THJ Triharjaya Audio terima kasih Itu lo bos. ngono yo apik Fortuna Leti Wijaya Videotron terima kasih Ada Yumar. iya apa wis ora kelingan sumpah janji mung kanggo aku sapa punden sineksen lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku yo wis nganti pelong ketiga nanging sliramu iya ora kewarta bareng saiki wis teko aku malah gandeng wanita liya ora nyono ora kira kowe tega medhot baline asmara tresnaku kang tulus suci ora mbok jaga dik yuni malah kok jani Sepadun Nanging aku arep bisa meneh lilo atiku mus lilo senadyan peno tirapi Mas Yanto nanging aku ra tuwa marga atiku kebacut tresno
tembangipun Lilo katur jenengan sami monggo. Yes, satu tebang tak teguh balimu neng nyatikan request dari saudaraku. Ayo Mas Bagas. Nangisa sedina ping 7 yen kuwi keputusanmu. Aku ora bakal gandoli lungamu ninggalke aku. Aku wis lila yen sliramu lunga senajan dodo ngempet ing lara. Aku ra kuwasa menging sliramu sing tak jaluk jujur atimu. Muga sliramu ra citra senajan adoh ing ana. Sliramu tansah gumantil ana ing mripat lan dodo budala. Tak tunggu balimu. Aku wis kesasar ya Mas, gak iso bali. Budi Wijaya. Maafkanlah wahai sayangku, terpaksa meninggalkanmu. Aku tak membenci dirimu dan melepaskan cintamu. Kau tahu diriku, ku tahu dirimu. Kita sudah tak sendiri lagi. Ku harap dirimu mengerti diriku. Tak mungkin kita terus begini. Anggap saja semua itu sebagai mimpi tidurmu. Lupakanlah masa lalu dari semua kenanganmu yang lalu. Biarlah berlalu. Apa wis teko sliramu Teko Mas. bisa kerasa tresnoku. Apa panggodane tresno aku kudu sabar. Terima kasih. Serahkan saja pada yang di atas sana. Iya, pasrah ya. Terima kasih. Mas Bagas, Dalam pasrah. Budi Wijaya. Barang-barang THC Audio. Maafkanlah wahai Bagasku, terpaksa meninggalkanmu. Aku tak membenci dirimu dan melepaskan cintamu. Ku tahu dirimu, kau tahu
sana. Terima kasih. Makasih. Nggih. Rehana Rehana areko ayu temenan kulite yo kuning langsat ali senanggal sepisan. Rehana Rehana areko api temenan kadang mlaku ring jalanan yo koyo damar kaina. Aduh Rehana izon yo sing punya geleng-riko kari sing ono liyane. Aduh Rehana izon yo sing guyon geleng-riko kari sing ono tunggale aju kejaro sun sopo semaure. Aduh kari sing guyon gelem omonge alus temenan mandane yo bisa keturutan duwe bojo koyo mbak Nana jaluk panen yo legane ati jaluk ulian yo sempurna. THCOW nak bos. Ada warna tuna lagi. Oh Rehana Rehana reko ayu temenan kulite yo kuning langsat ali senanggal sepisan. Oh Mbak Nana reko manis temenan kadung magure jalanan yo koyo damar kaina. Aduh Rehana izon yo sing punya geleng-riko kari sing ono tunggale. Aduh Rehana
paran yo legane ati jaluk ulian yo sendiri jaluk paran yo legane gak boleh pegang jaluk ulian yo sendiri. Terima kasih. Surabaya kotane Jawa Timur katae katuladan di kota Pahlawan Surawani kaya Prakewa cedane Kati pawitan Rapolo Sibing Sane Surai terkamuro suwarni bandari Salawan Surabaya. Oke, Mbak Inga. Usai sudah acara bedayan Sekarsari. Anda jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Aris. Hadirin yang berbahagia, saya sebelum undur diri Neng Inga Wijaya Dan saya Neng Mariati Sudarto. Apabila ada kata-kata atau perilaku yang kurang berkenan di hati pemirsa semuanya, saya dan segenap rombongan kru Budi Wijaya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kata dari saya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.